paripurna panampi pasrami matur pambagyarja yuwana kalajengaken upacara hastungkara utawi doa panutup ingkang keparang kasarira dening panjenenganipun pepundhen kula Bapa Sugeng. Pramila saking menika kunjuk panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapa Sugeng sasana miwah swasana sawetahipun kula sumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang dadi hormatan, semoga kepareng kita hastungkara tetungga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi adicara ing siang menika tansah pinaringan barokah rahmatipun Allah taala sarta pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina fil awwalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala anil ashabi sayyidina Rasul ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azim sultanik. Allahumma ij'al li hadzal arsus wajawjihi fi umrihima wa rizqihima wa alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Ibrahim wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammad wa Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra. Allahumma ja'al bainahuma mawaddatan wa rahmah warzuqhuma wa wadan solihan wa badan solihan wa rizqan wasi'an wa taufiqa li ta'atika wa husnal khotimah. Allahumma zukna wa iyahuma hayatan thayyibah wa hina wa iyahuma afiatan fi dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa yatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil mautina wa najata minan nar wa afwa inda hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhiru du'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwo madya lan wusana hamba pilih sampun wonten karampit kanthi wawasan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi barokah pawiwahan adat mewah budaya ing kalanggan punika. Sabaripun menika mangke monggo punjuk panjenenganipun para kadang para tamu kakung Semana Putri laju kewala jawat asta mewah tumujing sasana bujana utawi sasana dedhaharan ingkang sinengkuyung kadang-kadang sami keparang nderekaken ri kalanggan punika. Kawula minangka pambiwara sekalian para kadang kru ingkang nderek makarya wonten ing sasana adicara upacara adat menika mbok bilih sowan kula sakadang wonten kiranging bojo Dwin Krama mugi diagung pangaksama jengandika sami. Monggo kunjuk panjenenganipun para tamu mliginipun kadang pangombyong saking Jepara keparang jengkar saking Pati Palanggahan tumujing sasana bojana utawi sasana dedhaharan anggreh pasugatan daharan ingkang sampun keparang ngaturaken dening panjenenganipun pundhen kula Bapak Wijantosa. Inggih monggo kunjuk panjenenganipun para kadang keparang jawat asta tumunten tumujing sasana bojana utawi sasana dedhaharan. Mangke keluarga ingkang paripurna dhahar keparang foto sinarengan siap mojo penganten kekalih kagem tandha mata ngiras pantes paring berkah. Monggo sebagian dahar monggo turun saja keluarga putri foto dulu sinarengan siap mojo penganten kalih monggo. Sinarengan kadang-kadang Yunita Nada sowan saking mongkon gerih.
Monggo keluarga Putri foto dulu. Jogetan tetangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu kali eling nalika iku. Asik toh. Sepi rasane tapi nojo dhewe kangen terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuya berukun seneng atine mas kelang alit ali-ali sadule tunggu-tunggu kangen iki rasa sakimpi durung butuh tengi rasa kangen wis bisa mari. Mas apa wis lali sliramu desa mono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku. Sepi rasane tapi nojo dhewe kangen terus eling kancane jaman semono ditular rame-rame kuya berukun seneng atine Asik toh. mas kelang alit ali-ali sakit tunggu-tunggu kangen iki rasa sakimpi durung butuh tengi rasa kangen wis bisa mari rasa sakimpi durung butuh tengi rasa kangen wis bisa mari. Ya. Inggih setunggal lagon sampun kepareng katuraken. Rikalenggan punika keluarga ingkang foto monggo dari keluarga temanten putri monggo ingkang foto sekalian-sekalian. Gimangke wonten keluarga ageng saking Jawa Tengah, keluarga temanten putri, keluarga ageng saking Surabaya, keluarga ageng saking Papar Kediri, keluarga besar Tulungagung, juga keluarga teman-teman dari MI Boyolangu Tulungagung, soho keluarga besar dari Yayasan MI Tarbiyatun Tibian Boyolangu Tulungagung, soho keluarga ageng saking Karangrejo Tulungagung. Mangki sekalian-sekalian keparang foto sinarengan siat mojo pengantin kekalih keluarga besar dari teman mempelai putri, keluarga Gesagung saking panjenenganipun Bapak Badarun mewah Mbak Binti Alfi Saadah. Wondene gilir gumantos ingkang katemben hanger sepi pasugatan dedaharan monggo keparang hanger sepi. Mangke ugi kalajengaken keluarga ageng saking temanten kakung mliginipun keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih samudayanipun mangke keparang derek foto monggo gilir gumantos rumiyin keluarga saking temanten putri rumiyin monggo sekalian-sekalian mangke keluarga temanten kakung gilir gumantos kawiwitan panjenenganipun Ibu Sambio keluarga besar dari Bondowoso
juga ugi panjenenganipun Mbah Yudi sekalian keluarga ageng saking Watu Tinatah Karanganyar. Sinarengan kadang-kadang kepareng dari agen rikalanggan menika sinarengan juru pangadi busana Mustika Beauty kadherekaken Gema Audio so kadang-kadang unit tanah ingkang pareng dari agen rikalanggan menika asung panglipur hanyarengi jengantika sami hangresep pasugatan dedaran ing rikalanggan menika. Janji tresno disekseni ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing tengah wengi asing hati iki pepujan adine ngendi duh wong ayu sing tak impi-impi. Ingkang ngatem benamu monggo kepareng angger pasugatan darat keluarga ageng temanten kakung monggo simbah kakung simbah putri kepareng foto wong bagus aja sira melasa aku teko gendong tresno lelanggan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa mas tentremno atimu aku setya ngenteni sliramu kangenku bisa ketemu tresno suci manggihur rahayu. monggo keluarga ageng saking temanten kakung Ibu Sambio beserta keluarga dari Bondowoso Mbah Yudi Sumargo saking Watu Tinatah Bapak Saifullah saking Surabaya so putrinipun Mbak Fati Maes panjenenganipun Mbak Wafiah saking Semarang monggo UNES Semarang Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan
ingkang sampun purna dahar ingkang dereng foto monggo foto sinarengan siat mojo pangaten kekalih. Monggo Bapak Saifullah, keluarga besar Bapak Saifullah monggo foto. Bagus aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sing rasa nambani ati jiwa. Monggo badanipun Bapak Eko Sulistyo, Ibu Sri saking Jepara, Mas Azam saking Ponorogo, Bapak Wiwi sekalian dari Banyu Biru Widodaren, monggo. Bapak Saifullah, monggo. Monggo keluarga temanten kakung ingkang sampun purna dahar ingkang dereng foto, keluarga temanten putri ingkang sampun purna dahar ingkang dereng foto kepareng foto sinarengan siat mojo pangaten kalih. Wong bagus aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa. Tresnan sejati sampun kepareng katuraken rikalang punika. Nggih, silakan duduk dulu, Mbak. Mbak sapa to iki? Mbak Nindya. Mbak Nindya. Nggih. Sinarengan kata-kata Yunita Nada rikalang punika. Inggih ingkang sampun kepareng paripurna dahar ingkang dereng foto monggo foto sinarengan siat mojo pangaten kalih
bakal keluarga ageng temanten kakung temanten putri sambudayanipun mbok bilih sampun paripurna Demang Triana monggo kepareng jengkar saking Manti Malanggan tumuju sasana pepanggungan dana swara ngregengaken swasana yuk disepoti cah Mbah Demang Triana. Ini anu saudara jauh karo Pak Prapto iki. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemutan niki Bapak nuninggih niku mesti permadani. Nggih. Lah basa niku nek Jawa nggih ngoten niku. Nun inggih. Derek mangami bagya mugi-mugi temanten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Amin Allahumma amin. Niki sing request Bunyoman Purnama. Bunyoman mesti Bunyoman. Bunyoman itu salah satu PPT. Nggih. Penggemar Pak Triyono. Penggemar Pak Triyono. Iku lagune bingung nggih. Pripun? Dalan Anyar, Terminal Kertonegoro, Lurah Triyono. Lah niki sing ndi lagune niki? Ya teaterke. Ingkang pundi Bunyoman? Teaterke danten, Bu. Luraing niku nggih. Oh, berarti Dalan Anyar. Dalan Anyar. Nggih, Bapak. Di, mangga. Sinarengan Demang Triyono iki keparengipun ngregaken swasana ing Kalanggan punika. Spesial buat Purnama Catering yang masakannya luar biasa, rasanya sampai ke hati pokoknya. Menguasai Kota Ngawi pokoknya dan sekitarnya. Nggih. Salala, hey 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 hey, salala, hey, salala, hey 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 hey, kembang tebu sing nang sawah grudo. Siapa Bunyoman? Lurae jenenge Triyono. Asik toh. Wonge ganteng kaya Bung Karno. Omahe cupa etan Kertonegoro. Terima kasih disawer Bunyoman. Asik lho. Nang dalan anyar jenengan kalih sinten Bunyoman? Aku ngerti jenengan karo Lurah Triyono. Nang dalan anyar jenengan kalih sinten Bunyoman? Nanti lah kasihkan player ya Bunyoman ya. Nang kulon Terminal Kertonegoro. Mana Bunyoman? Ngawi. Mudah-mudahan Purnama semakin laris. Amin. Oh iya. Wah, asik toh. Asik. Lumayan pelaris. Asik. Nanti Unit yo kembang tebu sing kabur kanginan Mas Omah. Oh, Saksi bisu sing dadi kenangan. Ora setiamu tumekane ngati. Tresnamu tak akan terganti. Purnama boleh joget yo. Nang dalan anyar Mas Vito kalih sinten? Aku ngerti karo Lurah Triyono. Mas Vito yo. Nang dalan anyar kowe karo sapa? Nang kulon Terminal Kertonegoro. asik toh. Asik. Ngawi. Yeah.
Randedit utang bang, utang bang, penting lunas, bae, yo ya. Kembang tebu, sing nang sawah grudong, lurae jenenge Triana. Wong ganteng jare bojoku. Kayak Bung Karno. Omahe cupong etan Kertonegara. Anang dalan anyar Bunyuman kali sinten Bunyuman. Aku ngerti dhewe nang ngarepe mata. Anang dalan anyar Bunyuman kali sinten. Anang kulon terminal Kertonegara. Ngawi Ngawi Ngawi. Tepuk tangan untuk Bunyuman. Tepuk tangan. Sawernya dikasihkan Wah, saya, tak kasihkan player ya Bunyuman ya. Berkah barokah. Berkah barokah. Di saya 100.000 sampai player 400.000. 100 tambah 100 200 100. Walah tak kira tambahi 300 bayang kone tok to. Oh layang kangen iya toh. Monggo to Pak Dalang menawi nderek. Alah monggo monggo. Mari ngasmu Kula antok. Mas Anto nggih. Daliman. Pak Wakil. Mboten nek niku wakil bupati. Kula rakyatipun. Spesial ini lagu Layang Kangen untuk Purnama Catering. Ramaido sapa wong sing ora kangen. Ado bojo pengen turu angel merem. Pak Guru. Yes you Pak Guru. Percaya aku kuat no hatimu cahayu tenono tekanku. Ibu-ibu yang pengen mengubah keastane ben isis keleke monggo. Hey! Hei, ngapunten Bobo. Hei, wasik, asik. Sama lurah gantengnya Jawa Timur. Unit Tanada. Hei, Gemma Audio terima kasih. wingi kuwi Asik ya. wis tau coba karepe atimu. Penyum ati iki maca tulisanmu ra krasa nang selo nang pipiku. Ayo tangane tiga terbang yo. Dadi suwiwi iki kau aku mesti enggar balik ning kepiye maneh. Ayo Purnama joget mergo kahananku sayu antara tegaku.
Wah asik toh. Tarik mas. Ramaita sapa wong sing ora kangen. Padha bojo pengen turu angel merem sakno sakno. Oh my Rama. Hei. Hei. Ramaita sapa wong sing ora trenyo. Ora kebetul sawetara pengen weruh saire sing nang mriki niku. Wah asik. Percaya aku kuat no hatimu sayu enten ono tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh margo kahanku sayu enten ono tekaku tuh gentak gendung Wah asik toh. Jadi olahraga lu nalus Unit Canada. Sugeng rawuh para tamu. Wah asik toh. Ramaita sapa wong sing ora kangen. Ada bojo pengen turu angel merem. Randet utang bang penting hurah. Ramaita sapa wong sing ora trenyo. Raka petok sawetara pengen weruh. Percaya aku kuat no hatimu sayu enten ono tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh margo kahananku ayo enten ono tekaku ning kepiye maneh margo kahananku ayo matur nuwun. Iya. Mohon maaf suaranya merdu-merdu dunia. Terima kasih. Dunia. Beri tepuk tangan dengan gemuruh. Satu lagi betul satu lagi Pak Trio. Sampun. oh. Gos-gosan. Inggih keparengipun ngaturaken agunging panuwun kunjuk panjenenganipun Bapak Tembang Triyono ingkang sampun kepareng derek ngregengaken suasana. Waalaikumsalam. Monggo nggih. Keparengipun keluarga ingkang dereng foto monggo Mbak Bilih keluarga dari saking Bapak Badarun, anak dan menantu, keluarga saking Banyumas Mbak Bilih wonten ingkang dereng foto, utawi keluarga dari Tulusung, keluarga MI Tarbiyatun Tarbiyatus Siban Boyolangu Mbak Bilih ingkang wonten dereng ingkang foto, keluarga Pak Yon Pandean, keluarga Pak Kusni Boyolangu, rombongan dari Cupo samudayanipun, Mas Bestari dan Nisa, teman-teman dari mempelai berdua, teman-teman dari Bapak Wiwit monggo keparang foto sinarengan siat mojo pengantin kekalih kagem tondo moto ngiras pantes paring berkah so paringi dipangestu kunjuk siat mojo pengantin kekalih ing rikalangan menika Mas Niaza Direkta Silva Grandika Santosa beserta Mbak Binti Alfi Saadah. Mangke Mbak Bilih wonten ingkang keparang badhe dana swara utawi menyumbangkan suara emasnya
Monggo kepareng-paring dawuh wonten ing sasana pepanggungan. Inggih keparingipun ingkang katemben rawuh monggo katuran wijeng rawuh wilujeng lenggah wonten ing sasana palenggahan. Tartambu kewala sadaringipun kepareng tumujing sasana bujana utawi sasana dedaharan hangresepi pasugatan daran ingkang sampun kepareng katuraken dening panjenenganipun Bapak Wiwit Santosa Ibu Wiwit Supatmawati Ningsih lumantar Purnama Catering Ibu Nyoman. Hari kalenggan menika sinenggung kadang-kadang saking Gema Audio, kadang-kadang saking Yunita Nada, sowan saking Weton Gerih, so kadang-kadang make up saking Mustika Beauty MOA. Hari kalenggan menika nderekaken sing kanthi sami ingkang keparang sami keparang foto sinarengan ciat mojo penganten kekalih kagem tondo moto ngiras pantes paring berkah. Ya, lintang asmara. Mangke ingkang keparang badhe dana swara atau awi wonten pamundhutan lagon keparang paring dawuh. Yang pandoro ratri mongeling manising hati setiaku bisa andar beri marang sang Dyah Sulakmi. Nada. Bintang bulan hanya seni biayake datang belenjani janji sapaya mati sapaya mati. Inggih ingkang kalih rawuh monggo kepareng ngerti pasugatan dedaran lumantar Purnama Catering. Wong ayu tresna ugi narya tampa susah jroning batenku. Ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Gema Audio, terima kasih. Purnama Catering. Wasik toh. Siang pantoro ratri mongeling ngesing ati setiaku bisa andar beni marang sang Dyah Sulaksmi. Rasa wasik bayanmu
Wilujeng kondur kunjung para tamu ingkang temben kondur mugi tansah manggi rahayu widodo ngantos dumugi dalemipun sewang-sewang. Iya. Wong ayu tresna mugi narya tampa susah jroning batinku. Wong bagus anteng tara saatimu tresnaku tulus jroning aku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno. Asik so. Yunita Nada Gema Audio terima kasih, Mustika Beauty terima kasih, Purnama Catering Asoy. Wah asik so. Siang Pandhara ratri mongeling kaning ati kesetiaku bisa andar beni marang sang Dyah Sulatmi. Rasa Asik. Wilujeng kondur Mas Slamet. Ya. Oh bayane asik toh. Wong ayu tresna mugi narya tampa susah jroning batinku. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Tresno ra bisa dipisahno. Inggih terima kasih sinarangan kadang-kadang Yunita Nada ingri kalanggan menika. Inggih keluarga ageng ingkang dereng foto ingkang sampun kasebat asmanipun monggo kanca-kanca temanten, kanca-kanca bapak ibu samudayanipun keparang derek foto sinarangan sehat mojo penganten kekalih ingkang katemben rawuh monggo katuran paripurna Jawa Tasta keparang tumujing sasana bujana utawi sasana dedaharan wonten ing sasana dedaharan keparang hanggersi pasugatan dedaharan ingkang sampun keparang katuraken dening panjenenganipun pepundhen kula Bapa Wiwit Santosa Ibu Wiwik Supatmawati Ningsih iki Rama Ibu saking panjenenganipun Mas Nyaza Direkta Silvia Grandika Santosa ingkang sampun keparang nambut silaning akrami rikalanggan menika kantuk Ora Rayu binti Alfi Saadah putra putri saking panjenenganipun Bapak Badarun Ibu Mariatul Kiptiah almarhumah ingkang pidalem wonten mangkon Cupo Ngruda Kecamatan Ngawi Kabupaten Ngawi ingkang katemperapun monggo keparang hangges pasugatan dedaran mbok bilih wonten ingkang parang arsa dana swara utawi menyumbangkan suara masnya utawi wonten pamundutan lelagon keparang paring dawuh
tartamtu mbok bilih saged dipun aturaken kalian kadang-kadang saking unit Tanada badhe kepareng aturaken mbok bilih mangke ugi sinengkuyung kadang-kadang saking Gema Audio tan kata lempen kadang-kadang saking Mustika Beauty MUA ugi rikalanggan menika nyengkuyung panjenenganipun pupunden kula Bapak Wiwit Santosa. Monggo mbok bilih wonten pamundutan lelagon kadang-kadang keluarga ageng utawi wonten ingkang badhe dana swara sinarengan kadang-kadang unit Tanada ingkang sami kepareng dari akan rikalanggan menika.